ayo. Mumpung gak enek mamak karo Abi. Oh, sik uji padang kok. Lah engko malah salah peteng gak ketok to. Ora ketok ya lambune dinyalakne, Bu. Halah, emah aku. Engko saiki ae mumpung padang. Ayo. Mau 200 ngono kok. Kok ambune gak enak. Lah ada surung ya kok ketok ning HP ya, Pak. Oh, masane iki mosok mambu teko HP to. Ya ora ngerti di filter ngono kan ya ora ketok nak 200. Lah kok mbok video barang, Bu? Lah piye nak ra di video? Malah sirku arep ning jaba iki. Apik ning jaba ya. Waduh. Kok nang jowo, Bu? Yo nang jero ae nang kamar. Lah piye to, Pak? Nggawe video konten ki ya ning jaba kene. Iki to mosok ning jero kamar ya ora ketok kamare ditenggah aku. Lho, gawe video nggo konten Bu bae. Nanti ku arep apa? Lah masane apa terus yo nggawe konten, nggawe video konten. Mbok kira apa? Tak kira ngene. Ora yo mesum kok pikiran.